Subhadra mayar mayasku Thank you.
ten jauh kemudian. Kanipun kula menika nembe wonten perkawis kalian Rama Paduka inggih Prabu Baladewa. Nika awit kula ing medal samangke kula badhe kepingin mangun pradesan wonten ing Widara Kandhak. Wit napa? Widara Kandhak menika sampun kirang prayogi. Sesawanganipun sampun mboten sae. Nah, kula menika nggadahi dasar menawi kula menika kepengin bangun Widara Kandhak. Awit kula sampun nggadahi wontenipun pikukuh. Pikukuh menika saking bapa sagupa sawargi. Kang ngaten nanging Rama Paduka menika malah duka-duka. Boten trima. Lah, boten trimane niku rumangsane kula niku badhe mangun Widara Kandhak kang ngungkuli endahe praja mantra. Rasane nggih boten karep kula. Nggih. Oh,
Tresno langkung tresna niro Kamu coba lagi yang satu.
kadang ku gampang ngetak tresnani kadang. Lagu ini apa kamu? Aku gak tresnani orang. Samuto kakang bosaku kayu kebarengan tumuju ing roto supaya kemakoni yang tok kepadang. Nah terus eyang matko kang bisa pareng kepadang marang lelakoni. Ini kok jadi beriki terus nih lo ini pendapatnya bener. Yang mas mau pasti ning ku sing mangertosi peta Widoro Kandha. Ora to? Ora to lho. Ngono. Kuwi jenenge adikku Sumbadra. Kepeh aduh iki bocah polos. Mboten polose tak apusi. Lho, mboten ngapusi. Ayo, kaya wong ini polos. Lho piye? Iki ora polos lho. Lha iki bocah iki jek polos ora ngerti apa-apa karo wong ora ngerti gambar. Nenek polos ini ngelujur, sok! Ayo kakang. Agok! Kono gane nyeblaki bokonge sapi kok. Sapi kok dicepleki bokonge ya tapi tak. Ayo. Lah sampean yo usil lo tangane yo. Lho, kowe lak yo karo-karo kakang dawa. Nggih, nek ngono mulo to mulo. Wong yo awake dhewe kabeh cilikane ning Widoro Kandha. Ayo, golek cilikane. Cilikane tapi sisi ning Widoro Kandha nanging bareng gedhe kuwi lho. Kowe iki lho kang sing gawe perkara. Mboten kula mboten damel perkara. Iki gawe perkara nyatane sing kepengin gak mung kuwi lho sing Widoro Kandha. Mergo kula gadah pikuku. Ah, apa kuwi pikuku? Pikuku niku akte. Akte niku surat keterangan hak nek nah nyeno pancen ana kuwi mau. Jadi, utawa ana karo aku. Heh, duwe nopo? Lho, di teng kamar. Di kamar sapa? Ayo, ayo bali nang kamar bareng ngono nang kamar. Ado. Lho, mula nggo teng suwan teng ngene Mas Kopati mau. Ado. Mula iki nek aku bawa ki nek ngomong berbelit-belit ngene iki ngacet to. Mulet ora tenan. Ana buktine. Ku enten. Nek opo? Lho, suwan teng ngene yang Mas Kopati. Hei, jangan ngomong